Hari ini Piye iki? sport ini dari Wedi kowe mau 56. Yo ora apa-apa. Ana wong mancing sujud jembatan. Lah iya, apa ora banyune nih? Kayak iki ra sing makam seneng ngono to. Heeh. Sembir nek bangsa tapi lokasinya jauh dari sini. Tapi kita tunggu di sana. sing nak meninggal jajir Heeh. ku kapal. Heeh. Terus mau dua puluh nggak iso ngecek aku nanti saduk mau piro. Makanya tak kon BA. Oh iya dhisik kene iki sik gotosa ya. Aku kira ngeling-eling saduk. Ndil ben Oh, jepes nang tengah ngono. Mik kopi. Ndi? Maju mundur aku. Iya carane iki. Teko wis mik kopi. Kopi sementing. Berani Sat jalan sat sat. Gak kudu cerita. Cek jam siji. Ya. Wah iki karo iya. Wah, musa. Gak ada Pak Mario. Gak ada nggak masuk. Jan Malang ketok iki. Apa yang mempesona? Udah masuk Mbak Maria. Ya, dimutasi rekening kok. Ya, Mangkat dhisik dhewe iso le teko keri dhewe. Ku lho pesen. Wong-wongan ngono kae. Sing undang kalian kok ya, tapi nggak ada yang masuk. Lah kan oke hotel. Ya, Mbak Mario.